sugir sih kan maju sih ae. Menan nalangi sugir sih ae. Ya nggih. Makane mah mbeki layanan nggih ngobrol kuwi nek aku terus bilang Mas aku ora iso, aku wis keluarga. Cuman aku iso engko tak gomek yo utang sedroku. Kuwi ngoten ke. Terus aku kan njaluk kowe iku lho. Aku njaluk kowe tulung. Aku yo ora pikir ambek kowe iki aku ora ora. Apa kowe yo wis keluarga, rumah tangga. Begini kan aja nelfon kulo. Aku aja nelfon, kok ala aku jenenge. Ala jalan kapra. Kok ndak ana bojoku ala kapra, bojoku wis pikirane koyo iku opo-opo ning rumah titik anu. Mai kan bedane aja to Pak Dewo. Oh, cemburuane wong tuwa. Rumah titik ambil jani, nanti dan aduh, anu lawu, mama, ini tak kerja mama, aku yang ambil anak, jalan-jalan, ambil pakono, di jalan tu.